nyumbari Kyai Alugoro Kyai Nenggala wis arep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu Gantena Gobokku Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor panmu Gantena Gobokku Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe ngidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae, gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro Kyai Nenggala, kok namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru 1 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh.